Alhamdulillah guys, nek panen wis rampung. Iki wis karek nimbang-nimbang. Kintal 6. Piro sing pisanan piro, Mas? Kintal 6 kilo. Sekintal. Ya sing sik 13 mbek 6. Kintal 13 sampai sekintal 6. Lha timbangan kuwi piro anu niki? Mbak boleh piro? Boleh. Sekintal 100 piro? 113 sampai 106. 113 karo 0 Ada-ada. Lerane yo rosa ran kowe. Baran ora resik rusak. Kita sak bagi kabeh mon. 15. Mbah, 15 atau 15. Sekintal 11. Anu, 111. Mbah. Jadi saya kan beli sedikit mengalir kuwi. Antep kabeh. Ini mbak takjilnya kok tes kesel. Mau nendang bar ditimbang nanti bagi nanti PM namaan berasanya. Sing saya ya isa mbak. Bisa. Sama wolu. Kayaknya sak kintal. Ada. Oh, sak Lah nek nang iki ada yo ora dikejar. Nek dibagi saki ora gathuk, nek dibagi yo ora gathuk. Lah yo nek terus dibagi sak-sakan malah ngono ya, Bung. Lah nek sing gede cilik ngono lho nek timbangan iki kok kan Timbangan iki padha. adil, guys. Jadi cara menoman pirang kintal nek timbangan iki adil. Sak-sakan iki saki cilik ora mesti kok. Sekitar 12. 112. Iya, Mbak. Dia tekan barang sampai. Colno. Oh. Lerak-lerak ngono. Jan, menak nimbang ora. Petek ae. Kok gratis aku. Opo ki aku. Kita pitu berarti. Aku kira mudeng lho Mas ngene iki. Mereka 107. Lah ya 107. Kita yo tulis. 107. Sing solo terus tok benek. Aja dhuwur-dhuwur ambaran sik. Ah, salah edan kono gak dhuwur gini wae. Nek dia ora ngene. Soalnya kayak lore kon ate. Tok 16 berarti Mbahmu. Kita pas loro-loro nek. Kal wolu. Heh? Kita wolu kayak kene mbah kok ditimbang nang iku kan. 108. Ora. Aku seneng mecok. Ah, jeneng. Iki ber kene wong iku nih mbak. Iki itu bangun ora. Ya punya kita makan kok dia tidak kabutan. Aduh. Anu sekitar 15. Bingungan mas. Jadi 8 timbang. 8 timbangan nek bener 16. Kira di sana kosong. 113. 13. 106. 111. Siji. Sini kosong ya. Yo 111 yo siji Mas, telu. Peng telu ya. Heeh.
Terus 98. Terus 112. Terus 108. Tambah 115. Tambah 15 di dulu. Ulung kintal 70. Nah, ini Mas. Ulung kintal 70. ya. Ini. 113. 106. 111. 111. Sama 8. 112. 107. 108. 115. Bener kok, wolong kintal 70 bener. Wolong kintal 70. Bagi papa. 2 kintal 17. Wolong kintal 70 bagi papa. Iya, 2 kintal. 2 kintal 70. Ini Mas 115. 15 ini. Jangan berarti. Memang 115 ya. 115 tambah 120 200 23. Iki. Anu kebetul. Enggak, malah kurang Mas. Kita kira sebagai aku. Enggak, 2 kintal. 2 kintal Itulah 70. ganti sak Anu ae ganti golek neh maksudnya ganti sak. Pas no. Kini ya. Ini 108. Kalau ulang kilo sesanti kilo ora kakek dene. Sing nek Ora, bagane pira, Gus? Jadi 108 kok nimbang neh. Kok nimbang neh. Gus, anu bagane pira? 2 kintal 70. Oh, lagi saged ora. 2 kintal 17 kilo. Nek sing ngomong 2 kintal 70 kan kaya kuwe. Kabeh ki 8 kintal 70 dibagi. Lah ya bagi papat ki mang jere 2 kintal. 70. Sekes mumet. Oh, alah banget tenan. Campur baur, guys. Iki lho alalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki acarane campur baur. Nggih. Siji suro. Nggih. Berkah barokah. Lancar rezekine. Nggih. Paringi selamat. Nggih. Ilang segalane. Akeh rezekine. Berkah Kalah pas seru-serune lah. Biasa untuk sakmene iki. Ngentek. Ya Allah, Dinda. Apa itu? Oh, alah ngarep ya. Nggih, sik, Mbak. Santuy. Bagei. Parhan kula nih, Mbak. Nggih. Bagei. Suwan.
Kabulkan jate. Nya. Ini Dede. Lah ya. Bismillah ora lho iki mang. Gak sedeng dia. Hah? Apa? Apa kayak gitu? Ayo, ayo. Alah, alah, alah. Masa sih namanya dia wajib tidak? Ya tiga mata. Lah yo yo. Randalku ndi, Mang? Lah kayak kresek loro men. Oh, alah ramene, guys. Guys, sayange kok bengi ngono lho, Mang. Jene nek entuk padang, Mang yo. Alhamdulillah Pak Su wis teko entuk kondangan, tapi kok dijujukno mangguri, guys. Kita unboxing berkat sego uduk. Wow, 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 wah lah bumbune guys, ya Allah melimpah lho. Sik tak flash lho, koyo ngene. Wah, entuk ayam guling. Anding suwiwi, Dinda. Kilo, Dek. Untuk suwiwi, Dek. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, guys, ya Allah, sedep uduk. Oh, enak, banget. Iki Pak Suki sik mangkat neh, guys. Yo kondangan yo ngene iki neh. Jan pokoke walah angger sore iki loro telu. Ta? Endi Bu Umcir ngajak mangan? Ning kono? Heeh. Lah yo. Ayo ki Batuna, walah cek anget nah, panas-panas. Segane dek uduk, asin-asin gurih, wow, rasane ya Allah. Nikmat nan pokoke. Ya, wis koyo ngene Mas, iki rong dibuka wis nggowo neh. Ya Allah Gusti. Diterno sapa ngono lho Mas? Ya Maris. Lah yo. Kok telepon ah, kono nek berkat ora? Kok nek kono nek berkat malah ora kepangan. Bel sik. Wae kakak iki. Mbok Pak. Sok gigi. Iya, intan kene ndang, sok gigi sik ya. Kok ora. Mau ning kamar kakak rek. Lho iki mang tutupe ndi nduk botole nduk? Lah iki lho tak kon telepon lek waris, mung kono ya nek berkat, bareng-bareng mah ya ora kepangan. Kok nek gak ngono diterterno mbah-mbahe kono, Bu. Bapak tak tene Mbah Mah ya. Iya. Senengane. Senengane ndas sik Mbah. Itu lah nek ora iki saiki. Saiki Kumis Legi nek Blok Kidul enak, Mang. Ngene Maryam. Bae biar seger mangan. Ayo, terno mboke Pak Su, guys. Maratuane dhisik. Ndas gelem ya. Iya, senengane ndas sik Mbah Dek. Ben diterno mbae, guys, ora kepangan iki engko. Berkat sak pirang-pirang pokoke. Ya ngene. Nek makan aku iki sing apik ah, Dik. Piye kok? Ayo yo berkat dhewe lho. Takon bosok Isa kok. Isa iki lho mbok nggone dhewe enek ngono ya milah wekku. Jajan campur bawur mang ya ngono kok. Iya. Ya nek nggonku ya inuk. Masam. Alah wong Isa rek untune mbok tambalno kon meneng ndak iso. Bame cukeli di apan bujeke. Lah ya mpo. Udune kan untuk kene mbek kene kan tepuk lho kuwi benggal cuwel rek dipake. Lah iya. Wah, kok langsung. Nah, kok ngene kok. Buka iki mah tak kon ngeterno Mbah Mas celoke. Iya. Ben kepangan lho piye wong pirang-pirang kok ngene. Papat iki. Lah iya nggono me papat malah.
Lho gak mbok kekno sapa ngene Pur? Buka kulo papat piye tek ngono kok. Lah kae ngono aku mah. Kok Ora mbok terterno maratuamu kono yo kepangan no. Lah nanti wonge. Terno Mbah Yut. Nang sepuh. Mbah Wituk kae? Dikon cepune. Mbah Kevin. Alah, tak kira Mbah Tok Mbah Giring. Macam nanti Sapa sepuh Mbah kan. Giring? Yo anu apa yo kemon ae. Yo pengen ngamar. Gak diimpus kan adem iku cara meneh. Kon rasane kan panas. Lah tapi sing nunggoni ning kono kuwi yo. Kan enak anak sini cepet. Anak sing Anak popon sing engko ponakane. Ya yo, panganan kok ngene weteng wis wareg. Wis bar mangan mie ayam barang sak. Mie ayame yo sepiring. gawe mie ayam bareng. Terus berkat nang kok ngene ben sore niki guys. Wetenge wareg ngantek kok manuk enom iki montol-montol. Ngene kok jere ora oleh lemu kon mangan ae panganan kok ngene kok. Piye? Perkara omongan ora iso kok pikiran ayam. Ibu pulang lho, Lah Dek. ya, Aja mama popon. Mangan pikirane ora iso. Lah ya. Iya lah. Lah ya tak loloni aku ngalor ngidul ben betah melek kok, Lek. Lah iya tak mlaku mlaku angkat bareng tak ngono awang-awangen aku. Lah kowe ngalor ngidul Melekan, kok guys. masih Melekan. Ngono aku ngono. Ya Ndri. Balik rono ngalor ngidul ke saya ketemu. Aku carine yo Satu surah. Heeh Mas Janu wis suwi ya Mbah gak tau melok rene. kon rene belum ada. Ya danan nyeluk itu danu. Wong prinak rono iku Mbah nganu paling kamar ae. dasi. Gak coba lek lagi jan. Abah jere kok. Apa? Abah. Abah Ansa. Iya. Abah Ansa. Oh, wis sah. Seh. Abah Ansa. Ora hujan. Biasane dengkekna. Iya nek mlaku ngono Lek. Rematik. Yo sale wae lan dilarani. Cara mono gawe kopi sak teko cilik lah ngene ya Lek. Iya carane sak mene. Cilik kan. Heeh, tak kotoke. Iya. Ya wis, Piro kuwi? tak gawekno. Siap kowe. Tapi nek gak enak aja komplain lho ya. Rodok bukut aja legi-legi yo. Pahit. Aku nek Yo coba tenanan. diame ngono ya bapak yo gak bisa. Damoni sik nduk kuwi mang segane yo panas, ngene panas. Selamat pagi ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinda ki esuk-esuk tak jalukno sarapan Mas Lalimantan ki lho. Ndek bengi kan tak jak rono ki ora gelem. Perkara PR-e ya akeh. Tur ya kesel, ngantuk jere. Tapi Mbak Ica bakar-bakar sosis kok pengen. Dijak mau iki mo. Ayo ditawani para pemirsane. Ibu-ibu online. Monggo teman-teman sarapan. Ojo teman-teman ah, Dik. Monggo Friend-friend. ojo friend-friend ya saru. Friend-friend ki apa? Monggo ibu-ibu sarapan. Kebanyakan ki sing nonton ibu-ibu, Dik. Monggo ibu-ibu sarapan. Tangane ki aja ketewa-ketewa tak gulak lho kok. Tak jalukno iki lho, guys, rendang iwak sapi. 2 tengkel. Wis nanggo serapan. Engko sing paksu memang tak tumbasno sarapan sego pecel. Engko panen nggone Mbah Jamir wae, guys. Alhamdulillah muga-muga entuk akeh. Engko tak sepilno rono ki nek uman montor ya. Gak uman montor ide Ibu. Montor murung mbok tokno ya? Ampun. Atus, Dik. Sambele tak jepone sak ithik. Wis kena nggo mam. Mau dikirim kok malah pe mulih. Lah bingung iki lho motor elektrik tak sileh. Ngene tante ya gak enek, ngene iki gak enek. Ayo Dek, medhe Dek. Kene Pak De. Laran drama nangis dhisik. Ora tak gawakno banyu es sik Mas, termo banyu biasa.
metu ndi? Ndi? Kono ae. Lah kene geno kok kelaran muter-muter. Aduh. Iso ngirim wong ngerit pari guys, soalnya iki damene lah ya arep di anjung dinggo pakan sapi. Kayak Mbah Rasmin wis ngerit. Ya, nek jere Mbah Kong mang ngene, gabahe kon nggo mulih engko sore ae. Gabah. Cara menungko barawan lah ya kon nggo mulih engko sore. Ngono, ya malah genah nek sesuk Mang Mbah Kong iki pesene ngono. Gak bae go mulih engko rontok sore-sore wengi-wenginan lah ngono iki. Nek ngedose sesuk malah beneran Lah ngono kene icer iki piye? Tapi lho, lah nyamidi nganu wis ngusung dos mang aku Mbah Samiran mang rono ngomongi. Kowe wis entuk dos ngono. Ya gak ero Mbah wong Pak Suyo wis budal ngene iki lho. Lah tak telponi iki lho HP yo memanggil tok lho gak yo. Tak kekno kopi barang ki mang kok. Bisa cungkruk Pakde iki lho. Wong kok anak-anak, ayo anak-anak wong mingkret sithik ya wis glarapan kok. Gak ning kene ayo, Mas. Sik ya, guys. Karo nyangking karo parine alhamdulillah ricit apik. Lah jenenge ngenteni montor si nyilah-nyilah montor Mbah. Ki mang jujune nggone Mbah Kliwon nggone lek tricek do ning kene. Tak tukokno sego pecel ngono iki mang. Wong aku yo urung masak nek. Anake pur kuwi lho Mbah. Kuwi nek ning ndi ndak ndek gendal mbek aku lho. Lho alah Mbah Pan barang rek nggo loro tok Mas. Apa? Lah iya piye nggih? Tuku sego pecel lek mek loro tok ki piye? Lho ya ora roh rek wong ya titip tante. Ndak ya roh Kayak nek Mbah Pan barang iki piye? Alah. Gak iya ora nek bakul rek. Tin anu roti-roti ngene. Lah gak golek bakul rayeng. Roti, tak tumbasno roti. Tak tinggal mantuk ya, Mbah. Tak masak sego aku. Dise kan urung masak sego ya, guys. Urung masak nasi, urung masak sayure. Ki bisa ki aku pegel gendong aku. Gendong Pakde. Terno teko kono. Oh lah. Katek mau tak tumbasno roti. Habis piro Mak? 22.000. Piye? Lah nggone Mbah Samiran kula garing dhewe wis nguritan sing bekas iki. Lah yo, iki dhisik iki nganu, guys. Dipenakno karo Pak Su. Dadine ndek iki gabah kan entuk bagian 12 karung. HP. HP-ne Pak Su wae. Aku rene nah. Wong kok rene neh kok lek. Wis bar kono. Wong ngeterno isa tok teko ratan iki lho. Entuk bagian nganu guys sing kok belakang rumah nggih. Kuwi entuk bagian 12 karung. Kuwi tak pemekno. Dipeme Mbah Dok 6 karung karo dipeme sapa Mas ndingi? Lek room. Tetanggane dhisik. Tetangga sebelah maksudnya ya cedak guys kuwi 6 karung. Iki jagonge Mbah Pomo. Umur 18 dino apa 20 dino ya iki ya. Wis bar diabuk ndek ingi terus dibanyu. Alah kondang pokoke. Dhisik iki pokoke pol sibuk iki, guys. Sing sawahe dhisik dhewe kono ya di traktor dilarik ngene iki engko dikeki jagung. Terus apa iki saiki ngedos pari jan walah. Dek bengi melekan dhisik sampai jam 3 pagi anggek tidur. Walah jan cara liyane aku ngono wis mumet-mumet. Piye? Ki cara pecahane piro gang iki? 30-an. Heeh.
penjual. Iya. 30-40 iki. Lah kok sing wong mlaktor gak mbok aungak sedih lho, Mas. Karek sing nggone Saudi tok nglare. Sore tak tinggal kae ngene dhewe sebar karek Saudi karo wae. Lah ya engko nek ora ketang anu ya Mbah men ben. Lah engko apan ngirimne apa ora iki? Lah meniki sesuk tak wangi sih tak bergaring kok tak wis lah iya dek. Diwangi cek Mbah men. yo nek prek mau sesuk wong yo prek. Lah iya. Ora apa-apa maksudnya ndang bar. Lho, iya malah seneng ya kene. Wong golek wong yurung entuk kok wong lanang-lanang ngapuk lah. Lah maksudnya kan Jumadi bojone Siska karo sapa? Karo Pak Pendi. Lah engko Mbah Min kuwi nek melok gak malah genah kok wong lanang-lanang do ngapuk lah kok. Wis entuk pira cara Mbah Dok, Mak Edian, Pak Edian. Terus Mbah Ratemi. Pak Pendi 5. 5 Mbah Min 6. Mau tambah lorong kok nek 4 ambek 3 nek iso nek menawa. Nek menawa iso. Ya guys, sesuk ki dhisik icir mek wong 8. Soale Pak Su ki sesuk-esuk kuwi yo ning paingan, guys, ning pasar. Nggo sapi. Ya alhamdulillah pokoknya disyukuri. Piye? Yo mama mantuk karo mama, Disa, Pak De rono neh. Kok malah pe melok Pak De, jajane sak kresek ki lho. Wes aku Pak De rono neh. Pak De balik ning sawah neh, HP-ne keri. Pengen wangi Mbak Min ngarep. Kuwi engko nek iso Mas, nek iso aja sampe nganu ndang dibarno. Iya. Terus esuk nek melok wangi dicek kan kene wis bar rit-ritan ngono. Udah soapan. Lah yo. Kok sementing iki dadi rit-ritan. Malah beneran nek diwangi dicek sik kene. Wis bar ta? Wis langsung tumpukan ngono. Urung berarti Maksudnya nganune ben garing temen. ora sah gabah garing, damen garing. Ya oke. Lah Mbah Men gak bukan rene tenan. Ngorong habis. Terus Tapi wongnya positif belum ngiwangi tenan Mas esuk. Becik. iya. Wis omong. Ya kuwi yang Mbah Men mbok omongi pokoke gange nek gak 30 ya 40 ngene Mbah ngene ya. Wis mudeng kok. Ayo panas sumuk. Aku karek isa-isa lho wis bar nyayur. Dhisik nyayur semur, guys, tahu. Terus karo sayuran. Sayur semur. Lho kuwi sak sing ngembah samperan kayak balekno. Kone make, nggone mak ini ngampiri engko.